Masya Allah, kelabang gede nih gue ingin ini. Ih, kelabang ini. Oke. Bayu. Kelabang gede nih gue ingin ini. Iki arep dun. Sungute lho sungute. Kakene wakai, sungute wakai. Terus buntute. Iki sing sungut nang kene to, sing isor apa sing dhuwur iki? Kepalane iki. Kepalane sing iki ya, ya. Ya. Kepalane sing iki ya. Kayak buntute ya. Kiar medun nih nang tembok. Kabang kaki 1000 kaki naga tenan loh. Tapi dia hampir medun nih gigi ancang-ancang. Meling tenan awak elo. Awak meling tenan nih. Wis kok ini kelihatan loh. Gede banget iki. Sajari lineng ah. Jasmine iki gede banget. Sajari lho. Gede banget iki.